yen tak rasa hati iki ora kuwawa nggonku nandang tresno. Ayo mbok nih. Saben dina merga nyawang sliramu kang bangsa kang godho hati. Apa iki kahananku rakoso radado nyayuh sliramu yen biyene kowe kandha yen tresno arep urip karo aku. Kebangetan kowe ne Mas ora bisa njaga janji dek wingi sajroning sarawungan nyatane se kagodho liyane. Wis ya wis tak sanggane lara ati aku sing ngrasake sliramu ra tresno nyatane Terus aku tanpa upama jos tenan. Aku jenenge arep bengok niki isin. Isin karo sapa? Garwa muda-mudane Sang Prabu Kresna mumpung anom ngudi serat laning praja Tali tresna jroning rasa wasariket tetep dadi raket sumanteng drosamu bali wong sigit sira tak tenani sadina kaya sawindu angon rasa kangen jroning kalbu lali wong agawe bingung wong sire aku nandang loyo tali tresno nalika wanci gonku amamuji bisa lestari aja nganti padha yen pepala jati gawe abang Pelaku ngitahan balik ngulon tresno tenan jati gawe guyon padang bulan tengah bengi tresno tenan nganti tekan pati dah sik
lali tresno jroning rasa wasariket tetep dadi rasa semendeng jero samu bali wong sikit sira tak tresnani satina kaya sawindu angon rasa kangen jroning kalbu lale wong agawe bingung wong sire aku nandang loyo tali tresno nalika wanci nggonku amamudi bisa lestari aja nganti pedhot yen pepala jati gawe abot pamai pasne ya seneng nonton yo ya karo yo wis ngempos barang ra yo genggean tenan mosok terusan karo sati ya Bang ya Blaku ngetan balik ngulon tresno tenan jati gawe guyon padang bulan tengah wengi tresno tenan nganti tekan pati niki wau kan nggone Mbah Muji. Heeh. Terus niki sampean. Iki genti aku. Lah ngono. Iya to nek. Mbahmu nek ngono to pisan nang ati. To nek. Gek buka dompet gek sawangane kok tipis to wis. Lah iki gak disangoni Mbah Muji to. Terus ki 20 ya. Wis pira-pira alah ora. Kok nek nyeket ngono mosok ora gede kok. Pira-pira ngono. Terus gedenge sampean mong sepele ya. Iku ya ali-aliku. Ben dijugeti Mbah yo nggih. Aduh cocok itu tenanan lho nyeplukne. mong sapele ujute ning bebasan kowe ragaku kapinangka pepindhane wujudan sing tresnaku monggo wong ayu pancen iki nyatane tali sing tresnamu iki wis dadi darbeku simpen selawase uripku among kowe tandha yakti lasatianku apa anane
mula aja pinowa najan tresnamu wis lungsir iki ali-alimbu sing manggon ning driji manisku rinanggo slamining gesang kana pinisa nganti pengdiku mong sapele ujute ning bebasan kowe agaku kapinangka pepindhane wawujudan sing ternaku mongko tandha yakin lan setiaku apa anane mula aja pinowa najan tresnamu wis lungsir driji manisku rinanggo slapine gesang ana pinisa nganti patiku matur suwun Mas No kingke kange kingke ngelih lali janjimu gek ini Matur nuwun nggih. aku nek gending kuwi iki rong patah anu tak wakile Kang No iki Padhe lancar kata. heeh Lali janjine. tak wakile Mas No iki Mbah Jan Cah edok-edok ki nyapa. matur suwun lah Cah edok-edok ki yang nganggur. Mangsane tanggap larang-larang kok. Ora muni ki terus arep ngopo. Ngowah-ngowah ngono. Irama langsung hot wae yo dangdut. Entek-entek entek-entek ngulon nganti lingsir srengenge ayo wek joget wek ae mana di mana anak kambing sayang entek-entek
entek-entek ngulon. Mangkel aku yen kepethuk irungmu mesti tak Ciwel lali janjine kandhane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko janjane kowe ne ya oh gelagatmu saja nyobriyane hatiku sejana kowe kencang karo entek-entek ngidul nganti lingsir srengenge ana kene ya mana anak kambing sayang entek-entek ngulon ciwel Pancasila sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko jan gelo aku ngene iki. Piye kena rasane atimu ini? jan Piye? tenan ya an padha Wadung dandan melenak. Semayan ning Sela Gedhong lho. Kathik dandan atik jog pendak eruk Pendak esuk. Ngomong amu pendak eruk. Ora sapa ngono. Entekke yo. Jebul ora teko lho gelo aku jan. Jan-jane kowe neng ngerti ngelagatmu Ya. oh ya entek-entek ngidul hatiku sujana oh ya karo wanita liya jas ya Pakde napa? Lali to. Penyakite waktu tuwek kumat iki. Nomor 1 budek, nomor 2 lali. Penyakite waktu tuwek kumat. Ya sing nyanyi dhewe iki. Nyanyi dhewe Pak Dijono. Kembang rawe. Ya, nggih, rawe. Aja kumat lho penyakite wong tuwek.
Tane wong seneng tunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangan banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng tunggal sabale wiwitane gojejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe kebangen atiku digawe lara kebangen agawe larane ngati kembang kecubung atiku digawe bingung kembange mawar tresnaku wis kadung buyar mula wong tresna ora kena disembrono ora becik mungguhe para wanita kembange rawe iku paribasane tinimbang rame luwe becik yo caritane wong seneng tunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe caritane wong seneng tunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku ya kembang kenongo atiku digawe lara kembang melati agawe larane ngati kembang kecubung atiku digawe bingung kembang mawar tresnaku wis kadung goyang mula wong tresna ora kena disembrono ora becik mungguhe para wanita kembang rawe iku paribasane rame becik tak tinggalke jos tenan matur nuwun Mas Mariano matur nuwun Pak Dejono gendenge Pak De Lanjar ngomong nggih dijak joget kok
kawiwitan saking ketawangipun Karang Kates tadi Pak Sukiran wau mandhapipun Serampat. Serampat ada ya? Serampat ya. Katur dumateng Bapak Trimo. Monggo. Lagi teko. Kula aturi jengkar saking pelanggan. Karang Kates Serampat ya. Iki eneng Trimo ya eneng kriwik. Ayo tak Pade. Pade Trimo celuk kriwik ka lho. Kae lho. Lah. Kok tra gandengane Trimo karo kriwik ora teko. Lah. Ning ndi? Sampun jangkep 48. Ora-ora ya, ora-ora. Nandurandu neng tengah alas Pak Sarenduk nimbali argo laras. Ya ngono, ya ngono. Kami dewa. Ya. Oh ya. Teng celoneh jare kapok kok bali meneh ya ngono papiye meneman ya
Gunung Sari. Gunung Sari. Nyanti Pak De. Sekar pisang-pisang sesajining karya patut lamun Nalikane rae talung rohing dalu wong ageng mang Nggih, sinam. Sing sayuk sing rukun Kepati Amarsuti Walan nafsu
Iki Kang Sarno lagi teko. Sik. Ya nggih. Jarik lure Kang Darto nggih, Kang Darto nggih. Jalik. Lamangane joko pelo nggih. Ayo joget aman. Ayo jarik klirik lurik. Nggih para belenggah para tamu mliginipun para kadang mitra pandemen gending-gending Jawi ingkang kalenggahan menika kempal manunggal wonten dalemipun Bapak Sarno sak keluarga. Ugi sagunging pamirsa wonten ing pundi kemawon ngaturaken wilujeng midhangetaken wilujeng mirsani wilujeng midhangetaken keparenga katur sederekipun ingkang saking Dawa panjenenganipun Pak Sarni saking Dawa keparenga jengkar saking Palenggahan. Seperti manut aku ya, kendang ana ya. Nung nelongso rasa rasane tangit jroning atiku yen kelingan esem gumuyumu laras swara gendeng tresna gawe kangen ning atiku tansah eling aku rasniramu tukang masak tenane tresna waranggana aku ngerti hatimu nanging wis pasti aku dudu jodohmu pancen aku kari rasa kudu lila nggonku nrimo nilakno aku gandeng priya liya ora kerasa wis sawindu nggonku ora ketemu kagugah atiku
krungu suaramu aku mung bisa ndedonga waranggana sing tak tresna muga bisa urip tentrem mulya tulis lakon tresnamu ing gendeng katresnanku tak kembangke saben kangen sliramu satenane aku nangis nanging tresno wis kinares tak lakoni kanthi ikhlas ati uyangku ngelayong ngembara ing awang-awang tanpa bisa nyandeng aku mung bisa nyawang tumeta sing aluhku mbrebes mili ana pipi apa pancen tresno iki ra kudu duweni wis ilakno aku Kang Mas wis cukup lalekno lakon tresno iki bakal dadi crita tresno waranggana ya gedenge Pak Sarning apa Lia Pertiwi Pertiwi Putri Madiun nah nggih monggo dibeksani nah yo Pak Dik kok lengko kok kabeh Kak Kukuh gak pengen joget ta Pak Sukiran engko wae Saji seswarane basa nawala iki dulure Kondowo Pak Paino Nes natya nylamong Rama Ibu Pertiwi paring boga larasan dengkang merekapi peparing rezeki manung sakang bekti Pertiwi Sesu tresna mring sesami Pertiwi kang atilu uring putih ayo sungkem mring Ibu Pertiwi Mas yo Mas kami sekar pepundan Sri Kresna ayune putri Madiun tansah gugah hati ningsun sumun narasara tenetra anda pasar sopan mreng sesama
Suprana Putri Matian ngangeni gambar merate Putri Matian tak puji dadi kembang ing sesami eling-eling aja lali ing tapel wates madiyon ngawi tak pangkorek maning dada gale cipta dana rasa kudril cake Godhange karo kudu sabar sawetara malang ireng mabur brengen malang ireng dawa cetangi yudha seneng aja memanten ana ngendi omahe tak suwiri mas dadi selawe coba papat kari selikur pikir melu duwe ora liwat mancing sedulur ya mas timun sikarani ayo bangun negarani walang kekek menclak ning tembok mabur maneh menclak ning pari jangan nyek karo wong wedok tinggal setengah mati. Tunggu sih. Ora tunggu gah bosok tanggap.
Gede iki. Nggih. Iya. Bar iki. Saiki jerali rusai awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani rasane arep dadaku mau bagus kowe lunga ora pamit aku saiki ada tenangmu mangkacu kuning tanda katresnanku kacu kuning dadi pepeling nalika bisa ratianmu ngesedelo Saka kacu kuning tak jenung Delia wong bagus kumpul karo aku. Sik Pakde. Gendenge kok Kalimantan urung diaturke kok podang kuning. Nggih, podang kuning nggih. Ke Kalimantan niku Pak Jumiran nggih. Podang kuning. Mandhapipun Lung Gadung.
wis ora krasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mubang-mubang mikir anggonku goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti liya kang nyayang kleyang-kleyang tak sawang mencok neng apang gancangan narindek saka kadowan sarawi ngoceh dheweke ngalih pencokan elakae tak suwun mbak aja ngeceh pedang kuning ngagawe pikirku kumbing seret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku keki wong liyan. Oh sampur dheke nggih ben apa. Wes kanyatan saiki citra ing janji aja tansah semaya yen ora netepi mangu-mangu kaya lagi bingung mbok aja gawe gelo lan larane ngati Wes kanyatan saiki citra ing janji aja tansah semaya yen ora netepi mangu-mangu kaya lagi bingung baca gawe gelo lan larane ngati Wes kanyatan saiki citra ing janji aja tansah semaya yen ora netepi mangu-mangu kaya lagi bingung mbok aja gawe gelo lan larane Nggih, matur gunge panuwun keparenga menika katur panjenenganipun saking kasihan sederek tugi sepote Long Gadung. Wah. Sepote Long Gadung kagem oh, nggih kekel mengke ndelok aku ki. Kowe iso kaya ngono to Lek ngono ngomong aku ki kekel mengke. Lho ya lucu. Aku kok iso lucu to? Jare aku ora lucu lho jane. Maya karo senep karo kekel ngrungokne anu delokne. Jan nggih, katur tugi saking kasihan Long Gadung to ndan ya. Show
Lah iki selunge gadung Lingga kadya cahya angengu ya yo ya Rina kalawan ya Ayu tarasa dadi ati Besok kapan bisa aku sesakan langkung katya rasa tresnaku karena tansah pijer lelewa lan anggoda atrone atiku iya temah katon ing netra ro masuk sajroning nala ae lumampah sangi lunge gadung kedati seksi tresnaku ora bakal ilang mringis sliramu bisa diantepi jos tenan iki lho sederek tugi gasa piye dinane wis oleh porong dinane wis pethuk porong masamu dinane karo sasine iki lho penting ke ya saya genahe ngono kan ada ana kono kotak kopi jahe diketawangke ya disangoni lho sangoni matur suwun Pak Tugi mugi-mugi ora lokak malah kebak kok keruwak to monggo kopi jahe ketawangke maksud tuh nek oleh mbuh liyane lho men Witing klopo kalopo kang maksih muda yo monggo ayo wek kriwik badhe trima ngadeg neh Kang Sarno Kang Sarni Surya sisih wetan padang sumilae rembulan katon dadari angrupi senenge ati wong-wong ing karang pradesan Kodok sonjo ana warung kopi nyambung ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk arep blonjo senadyan kopi sacangkir nanging bisa madangake pikir yen ora ngombe sak sore awake katon glentere
asik tasih sesarengan Argo Laras Pram Multimedia Rona Audio Kang Dilam napa niku gedhe ciplung nggih